sawah, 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 sawah. Sugeng dalu Pakde. Pakde Jaya Labidin ya. Ya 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 ya. Ya. Iyo. Sayo, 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 sayo. Yo. Ya. Ayo. Lunyu-lunyu gandrung alon-alon. Aduh, aduh, aduh. Gandrunge bajutno no. Kayak dalan, kayak dalan, kayak dalan, kayak dalan. Sampur penghormatan yote iki yang darani jajar Gandrung Banyuwangi Bintara Muda yang dipun pimpin kalian Mas Prana pribadi wijil saking Kunir Lor sampur diangkat bokong digoyang alon-alon gede nyaber yeay ditawani sampel karo Nopi tak dibesok. Iya kari megya biakong siraya wadyun. Ya nuwun sewu bojo dicawil. Nuwun sewu keluarga besar saking Mas Jepri kalian Mbak Yubitri dalu punika ingkang sampun rawuh nggih. Saged sami miyos dhateng pagelaran nyompeng wujuding Gandrung Banyuwangi Bintara Muda. Ayo lagune dibajutno alon alon.
Keluarga besar Bapak Sokip ya. Pilih nyumping tari gandrung Banyuwangi ya. Laturi merapat sedang Sasana Pakidaran ya. Monggo laturi, terima kasih. Yeay. Oh.
biru kacang lanjaran. Ya mbok sumpingane mbok biru, mbok apa ndak ro aku. Nggih. Keranten wedalipun tasik sonten ta iki. Ya, gandrunge dikeki salah gengkas. Monggo. Saderekanipun saking Mas Jepri Mbak Fitri sing badhe miyos kersa nyomping. Masih mami ini ndak apa-apa nyomping kok. Ya ulang tahunnya ya. Ulang tahunnya bengi iki mami. Losdol umumipun. Layang ngono ta nak. Nggih, mamine oleh. Oleh, Kang. Oleh. Nggih. Nyuwun gending, nyuwun lagu monggo mami. Monggo mami. Ora usah isin-isin reoke dhewe kok. Oh, ya piye ya. Ngapa potong bayaran? Ya piye potong bayaran posoan saulan kok. Pripun lagune Mama Fitri sing kaping pindho. Ayo coba dikasih jari dong, jari bayu. Ayo. Yo ngalah Kang David oleh mau kekno. Versi wetanano kalem-kalem mawon nggih. Mama Pilus. Tano Mas. Nang tembyekong nyambang sawahe. Milut takon. Takon sawahe. Mastine ana sepyape. Aku arika sing teko arep takon iso nese. Sangat pendem ya nang kira piatan. Bang fisik-fisik reko cari saiki aliyo. Sasate ganteng tinggalane lontong. Sasak gantung tinggalane londo yo adong. Pengen kok janji kadang sing bisa napi ati.
nuruti aku kok sing impiangi Yo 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 ah. Jari dalam menika dados pamungkasing gending gandrung Banyuwangi Bintara Muda. Ina nyambut gawe gentenan yena sebengi iki sing tampil duduk gandrung tok duduk Wisnu tok Bintara Muda jek ana reoke enek barongse enek fashion show ini ana jadile nok ya. Pamit kundur Kang Aldi Alon. Alon. Yo! Hey! Hey, hey, hey! Keo. Yeah! Hey, hey, hey! Keo. Yeah, pamit kundur Alon. Yeah! On. On. Garuda Wisnu Bintara Muda. Yo. Yo. Oh ya. Ya ya. Oh. Tolong le, kena dalan. Golek dalan. Lo. Oh. Aden. Penonton, para tamu dan yang berbahagia, itu tadi wujudnya gandrung Banyuwangi kalian Garuda Wisnu Bintara Muda ingkang sampun paripurna anggenipun ngeten guys. Kangge adicara salajengipun menika happy